Jika kamu pengen menguji karakter seseorang, berilah dia power. Wes simpul no dhewe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku, bro. Jadi aku mau oleh DM. Ya tak waca tok sekilas, tapi ya rada menggelitik hatiku untuk membuat konten. Jadi ini iki tiba lagi ada yang takok, wingi enak apa kok, wingi nyapo kok enak rame-rame neng live doyo jadi gawe konten terus kon ngenteni kontenku col dan sebagainya terus mambengi juga ketemu Nopek nang gone Pak Dik. Nopek ya takok, wingi ndelok live ora? Mau ndelok live ora? Live doyo ora, tapi aku ngertekus nang sawah, aku nang sawah guyon karo Guntur aku ngono sampai sore aku wis lagi mulai aku gawe konten karo Guntur aku. Nyapo lucu seru ngono. Terus aku mikir-mikir nyapo ngono. Mergo iki apa ya? Aku terus mikir ngene, apa mergo konten sing saurung-urunge iki aku gawe nang gawe wis tak gawe sik apa perkara kuwi ya ngono. Terus takoni lha iki konten biasa memang aku dhewe urung punya keinginan kanggo kita upload apa ora, tak gawe simpenan tok lah ngono. Terus tak pikir-pikir iki wah engko nek misal tak colno pantes orane aku menjaga perasaan konco juga. Akhirnya mending ora tak upload. Bukannya wedi, dalam artian bukannya wedi. Ya dia lebih bertoleransi lah, memberikan toleransi. Soalnya ngene iki ora aku tok, bro. Gawe konten kadung pirang-puluh menit terus gawe berdasarkan pertimbangan wis ora usah dicul. Apa jenenge ben gawe disimene ora sampai dicul wis. Dadi wis ora niat dipublis ngono. Nopek pun sering gawe konten dawa. Terus misal wis pateni takone cacah, iki diupload apa ora? Terus cacah nek merasani ketoke kok gak ora asik apa terlalu apa jenenge bisa menimbulkan pro kontra ning jaba ya wis dhek mending ora usah misal cacah ngomong ya wis amen opi ora di-upload, ora mungkin di-upload disimpen tok. Jadi apa ya wis aku ya ngetutno apa sing pernah dilakukan Opi. Ora kok kudu semua konten kudu dicul ora. Ya iki berpikir lebih bijaksana dalam bermedsos nek aku ngono tok ae. Cenderung aku mikire sing tak adep iki kanca sing bendina pethuk. Kanca sing bendina pethuk gathuk nang desa. Jadi apa ya rasane ora pantes. Ngono lho. Dadi aku bingung. Lho, kontene urung muncul, sempat tak edit. Kok wis bocor nang live doyo. Lho, kok wis muncul nang live doyo berarti iso disimpulno. Sapa sing bocorke? Ngono lho. Kan lucu. Kontene urung karuan diculno, urung karuan diupload. Tapi wis didadekne pembahasan netizen. Wis dijelasno detaile mulai A sampai B. Ngono lho. Terus akhirnya memancing asumsi tekan dindi. Kan lucu ngono. Urung karuan diculno tapi wis bocor nang njaba. Ya lho. Dadi ya wis simpulno dhewe sapa sing sebenere wis sing dadi tukang lincip-lincip, sapa sing dadi sengkunine ya wis simpulno dhewe. Kaya netizen wis pinter, wis cerdas, wis monggo. Tapi yang jelas ngono kuwi salah sijine ya berpikir aku pernah ingat kata-kata teko Abraham Lincoln lho, mantan presiden Amerika. Jadi pernah ngomong,
Jika kamu pengen mengetahui karakter temanmu, karakter seseorang, berilah dia kekuasaan, berilah dia power. Ya toh? Ya wis. Ngono ae. Mungkin karena merasa wis di power, merasa duwe kekuasaan, akhirnya ingkeh nindes koncone. Nindes koncone nyeblokno koncone. Wis aku ya, tapi aku ya santai. Terus tak pikir wis ngene, apa iki? Oh alah bangetan. Golek rezeki kok direwangi mateni koncone, direwangi ngedegelune koncone. Ya meskipun itu guyon, mungkin maksudnya guyon, tapi guyon juga ada batasannya. Guyon juga ada apa iki? Titik di mana kita harus berhenti untuk guyon. Karena sing diomongno ki, sing diomongno guyonan itu nanti ora kadang iso berdampak nang kehidupane, mungkin pecah-pecah ya kadang guyon-guyone ngawur orang mikir tekos ngono. Karena dianggap guyon-guyon biasa ngono lho. Jadi ya sing lho jelas. Dadi ini konten orang karuan tak upload tapi ternyata wis bocor. Ya wis. Ngono. Urung karuan tak upload to wis bocor kan berarti ya sing sengaja to berarti anak sing sengaja bocor. Sengaja mengpengaruh suasana ngono wis wis sikap ono dhewe-dhewe, pikiran dhewe-dhewe. Para netizen yang budiman biasanya komenin teko ndi. Ini jelas nek sing seneng ributan ya monggo silahkan. Aku kok ngene iki aku mbok anggap klarifikasi ya karepmu, mbok anggap bela diri ya karepmu, tapi yang jelas ya iki hal seperti ini anggap biasa. Anak konten ora sida wis kadung gawe video, ora sida diculno karena berbagai macam pertimbangan. Ya wis, gak usah dicul. Tapi berhubung wis nyebar nang live dhewe ini isi kontenku, ya berarti ya wis nilen dhewe sing bocorno kuwi piye karaktere wis ngono ae. Lah sing dibocori ya karaktere wong sing dibocori ya karaktere ngono kae ya wis padha ngerti dhewe ya piye wis monggo. Paling ya bengok-bengok. Aku iso mbayangno paling ya bengok-bengok nang ekspresine bengok-bengok nang live ngono kae lah. Dan aku wis santai wae. Apa wong barang urung tentu tak upload kok. Apa wis dadi geger nang nggone apa iki? Nang nggone live. Dadi kan wis ya wis tak keep akhire. Ngono. Padahal saurung-urunge bar gawe konten iki aku wis mlaku wis sempat ngomong karo wis ngomong-ngomongan karo Guntur barang gak di-upload teratur. Guntur yang berbeda karepmu, tapi kok menurut kok gak etis tur gak menak tur wis gak usah, apa gak usah ya wis pikiran dhewe sing kowe, pikir keri aku mek ngono-ngono. Akhirnya aku terus ngetutno Guntur nang sawah. Terus konten karo Guntur nang sawah kae. Ngono terus. Ya wis. Karena berbagai macam pertimbangan ternyata wis bocor wingke ya. Berarti ora tak upload wis memang ya wis wingke. Wis bocor dhisik. Meskipun minggu tak upload ya panggah akhirnya hujatan, selain hujatan ya wis gak menarik, mergo wis dibahas nang gone iki kok, wis dibahas nang gone vlog, wis dibahas nang live. Isine iki wis akeh sing ngerti ya wis. Nah wis sebagian saiki wis padha ngerti kabeh ya apa sing dikatakan ya wis. Monggo nilai nang dhewe. Ana. Dadi aku ya ora perlu kudu gawe ngene-ngene klarifikasi dan sebagainya ya ora ya sampe jelas wis ngene iki tak omongno kontene ngene iki. Panengi. Ngono, Bro. Dadi wis iki mending aku tak ngopeni manuk ae. Iki lho. Manuk semene kae ngene iki jajal. Nek kadung ning jaba mepe sakmene kae iki urung sempat makani ngene iki lho. Lho. Urung sempat makani baro sawah. Oh. Abuk seneng kene. Gak iki wis piye iki wis mendung terus ngene iki. Kena orjo wis mendung. Alah. Seneng sempat piye-piye iki. Seneng sempat piye-piye. Terus iki manuk titipane nggon Mas Andrew.
Iki lagi tak pakani uler. Ya lagi sempat tak pakani uler. Iki urung manuk sing ning omah dhuwur. Terus urung manuk sing iki ning jero warung kene. Iki lho sik kancingan iki. Markas iki. Markas sik gebokan lho. Urung sempat piye-piye. Kuncine dhuwur pas nih, ndet ya. Ya. Kae. Manuk jeneng jero kabeh kae ngono kae. Demek urung. Urung kober. Jal ngene iki. Ya terus ngene iki wis tak PP. Ya tak manuk tak PP nang kene. Terus tak tinggal sedina utuh kaya bangka. Kene ndi open-open kok. Dipadakno ngopeni wedhus kok sapi pakane biuk ombeni combor biuk tinggal dolan. Iki manuk wis detail perawatane. Tapi ya piye neh wong namanya juga hobi. Hobi itu ya kudu ditelateni, dinikmati. Kene Pak. Wis ngono, terima kasih semua yang sudah nonton vlogku. Sehat selalu. Pokoknya terus sehat selalu. Pokoknya yang jelas ini enggak kata-kata hari ini pokoknya sing tak eling. Jika kamu pengen menguji karakter seseorang, berilah dia power. Wis simpulno dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.